Hmm? Itu balik dulu ya. Kiri ya. Hmm? Ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari Simpang 5 Gumul, Kabupaten Kediri, menuju Jalan Lingkar Mas Kumambang, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri, tepatnya di depan gapura atau pintu masuk makam Mbah Boncolono atau Maling Gentiri. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan Tuko ya. sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Kota aja ya. Tak kira nang anu SG mau ya. ana ning pinggir bengawan Atene nongkrong di SG sih. Boyo-boyo kaya dene pikiran Taman Sumber Pantai Langsung rono apa nang SG? Bercakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing
Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Toho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Pethek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran Selamat datang Kota Kediri. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan konteno dijamin ora bakal rugi. Yon Mekanik 521. Kutha Kediri wiwit biyen pancen Kalian Infanteri Mekanik 521. Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Wayaso aku mlaku karo kancane
tekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balarang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho wis kilure jroning ati stasiune ning Baluwerti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Petek pasar tradisionale Stadion Brawijaya kandange macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek okang wis kondang kalogo ayo dulur sing penasaran ro critaku iki ndang kok
jamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kang Nanti yang ini. alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Ini ada balik dulu ya. lan Guwa Sela Mangleng, Kiri ya. Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya Sekartasi. pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Ini apa terus ya? Hah? Kabeh kuwi ing pesantren panggonane, Museum Erlangga, kebun bunga mata. Terus jangan anjir ini. Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto.
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale Tamalan kuwi jenenge, Setono Bethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek otang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, ndang pokteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi. Sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Wayah sore aku mlaku karo kancane, neng alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng.
tas ana ning pinggir Bengawan. Taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi. Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman. Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, agro lembah tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Toho wis kinure jroning ati. Stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge. Setono Pethek, pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek otong wis kondang kalogo. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, ndang buktekno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng, Taman
ning pinggir Bengawan, taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Oke kawan, kita sudah sampai di Jalan Lingkar Mas Kumambang, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iki lang dia sih. Makam Mbah Buncolo. Oh iya berarti iki yang rene iki yang bener. Sing dhuwur iki yang kene delok iki. Penyerahan sarana prasarana Astana Boncolono di lokasi Selo Mangkleng, Kota Kediri. Makam Mbah Boncolono. Makam Mbah Boncolono terletak di kawasan wisata Selo Mangkleng, tepatnya berada di ketinggian puncak Bukit Gunung Mas Kumambang. Konon Mbah Boncolono seorang yang sakti dan selalu mendermakan hartanya yang didapat dari penjajah Belanda untuk diberikan pada rakyat miskin. Masyarakat setempat menyebutnya dengan maling gentiri. Jadi ini gapura atau pintu masuk untuk menuju makam Mbah Boncolono atau maling gentiri yang berada di atas bukit Gunung Mas Kumambang di atas sana kawan.